Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara sekalian, penggemar, insya Allah menggemari video saya. Saat ini saya berada di kediaman di rumah sesepuh Sanggar Triwida yang termasuk pendiri. Siapa namanya nanti kita bisa masuk di dalam. Saya di luar ini sebelah utara apa di sini? Timur. Ini Mas Mas Wawan. Kemudian ketemu sama Bapak dari Kembang Sore, Sanggar Tari Kembang Sore. Kemudian teman-teman terlalu banyak untuk sebutkan satu persatu. Jadi niki istilahnya pertemuan Sanggar karena utah. Kita bakso lho. Hingga dirumatan Pangarso Sanggar Sastra Triwida dan pengurus ingkang dirumatan para kadang anggota Sanggar Sastra Triwida ingkang saturu kula bekeni Bu Susi ingkang kagungan dalem mriki lan sedaya para warga Sanggar Sastra Triwida. Wonten hari menika sasaranipun endah sanget jalaran Triwida Engine kraos ngasret terus wonten mriki lajeng dipun bakso lajeng anget kraosipun pramila baksoni anget pramila boten-boten tempur ingkang indah jalu monggo tansah dereng syukur wonten Gusti ingkang moga mirah waslanasi Allah Subhanahu wa taala mugi pinter kanikmatan berkah taufik sampun saya pun saged ruwetah dhateng panjenengan sedaya kula. Berkesupen sholawat dan salam dituju dumateng Junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi panjenengan sedaya kula saged pikantuk sahabatipun ingkang mugia ini. Para kadang panggung dan pengurus Sanggar Sastra Triwida patemon ajegan lan ambal warsa KPK 3 Sanggar Sastra Triwida mangke salipun posisi ing campur darat Tulungagung samuan yekti prosutresno basa miwah sastra Sanggar Triwida arane kang terbeniat luhur pamarsudi susastra Jawi
ing pamrih datan sirna kintir ing ridu mugi Allah paring berkah sineng kuyung tekad waja warga sugeng rawuh kakung miwah putri keparenga kula matur bagya anggota tinggal menika semoga Arko Dun para warga luwih lirih to ojo banter kowe ya aku wis ra iso muni iki kok. Wong klenengan kok berarti tak ungkret nggo gamelane. tapi sudah men kleru Tembangnya megatro. Nyuwun kanthi lilaning penggalih menika dumateng para kadang kula. Saderengipun para kadang menika kawini suda jejering warga Baraya Agung Triwida. Menapa kersa panjenengan menika ucap janji prasetya. Siaga nggih. Aku lek sing ra nyauri ora tak teruske. Kalong siji iki kok kurang khidmat. Panjenengan kula wangsuli. Para kadang kula sedaya, saderengipun panjenengan sedaya kawini suda minangka warga Baraya Agung Triwida, menapa kersa panjenengan ngucap janji prasetya? Siaga, matur nuwun. Kawi suda. Kawi suda nggih. Nah, menika ngeten. Manawi kersa sumangga panjenengan tirokaken. Apa saiki guru basa tirokaken? Tetiru. Kersa tetiru. Tatiru iki ora sengaja, niku nirokaken nggih. Jenengan nirokaken ingkang kula ucapaken. Nggih. Iki tenanan. Iki ora iki wis ora sangge demi Allah ning gawe bismillah. Ngoten nggih. Tak kenek. Linambaran luhuring budi kula prasetya. Linambaran luhuring budi kula prasetya. Tunggal. jagi Nangis Yuni. Nah, niki secara simbolis setunggal mawon Rinjik mana pisan mau dibudak niki nggih. Monggo niki tak lambeni, Pak. Ini saya tukang motor YouTube. Nggih, YouTube niki. Niki zaman Triwida. ini iki orang kalan lah. Wah. Ora. Piye? Aman. Pengen tukang jolo ae. Lah ra ketara to. Aku apa wae. Kang Imam, yuk. Kawula nuwun dumateng para bapak, ibu lan sedherek sedaya ingkang sampun keparengipun wonten ing pikantuk menika kalares dinten Kamis Lagi menika wonten wujudipun Sekul Sukji Kinambaran ulam sari lan saklambipun menika nyatakan jatipun ingkang sepisan nggih menika Sanggar Sastra Triwida nggih menika sampun jangkep umur ingkang kaping 2 dosa 3 taun. Dene menapa sedaya menika dipun tengeri wontenipun tumpeng ingkang sampun kumpul saklebetipun pramila
menika ingkang sepisan ngaturaken caos hormat dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mandhaping dumateng para garwa putra sahabat sekawan Abu Bakar Umar Utsman lan Sayyidina Ali. Pramila sedaya dipun caosi hormat memulih metri mugi-mugi tansah paring syafaat rahayu wilujeng dumateng Sanggar Sastra Triwida, mugi-mugi tansah pinaringan kegiyahanem sedayanipun. Ingkang salajengipun saturan malih ugi kirim donga dumateng sedaya arwah leluhuripun nggih dumateng Ibu Susiati ingkang sampun para leluhuripun kang sampun kundur wonten ing alam kelanggengan. Mugi-mugi dipun ngapunten dening Allah, dipun ngapunten sedaya dosa kalpatanipun, dipun tampi sedaya amal kesaenipun lan dipun kapapanaken wonten ing kasuwargan jati. Mugi-mugi lan mugi dumateng leluhur sedaya warga Sanggar Triwida sedaya kemawon mugi-mugi dening Gusti Allah tansah dipun papanaken papan ingkang sae nyuwun tambahi pangestu saking sedherek kula suwanen sedayanipun. Ingkang saturan ugi ngawruhi nggih menika Syekh Subakir ingkang numpani tanah Jawi mliginipun mandhapipun dumateng cikal bakal akal bakal ingkang buka banjar pekarangan mriki mliginipun dusun Blumbang Kecamatan Campur Darat. Mugi-mugi sedaya menika dipun kawungani, mugi-mugi tansah anjangkung rahayu wilujeng dumateng sedaya sanggar ngantos dumugi ing Nuswantara satemah basa sastra lan budaya Jawa menika tansah tuwuh ngrembaka salan-laningnya. Nyuwun tambahi pangestu saking derek kula sepuh miwahanem sedayanipun. Mbok bilih anggen kula ngikraraken mbok bilih wonten kekiranganipun menika mugi-mugi Gusti Allah ingkang mugi-mugi Allah ngijabahi lan mugi-mugi Allah ingkang japeti. Pramila saking menika kula nyuwun barokah doa dumateng Bapak Dr. Imam Mahfud keparenga paring barokah doa. Udah kupeng. Terus lawo, suwiwi. Ngerti kalau lagi suwiwi ning dhuwur dhewe. Suwiwi iki karepe tebane tekan dindi ngono lho, Sanggar Sastra Triwida iki. Sayur, sayur anu greng warasan. Doki ben anu gabar kese bukune karya sastrane babar tekan ngendi-ngendi Salatan. Pun. Lah kuwi pakanane Kanjeng iki. Timur. Timur makanan Kanjeng. Bukune bisa ya? Iya. Nah, bukune bisa. Anyar ya Pak, anggota baru. Di fotomu nanti gue nih. Saya niku. Kuwi jenenge kuwi nek engko Kuwi jenenge Neneng. Tepuk tangan Bapak Ibu, teman-teman sedaya. Tukang foto enak, Mas Denny ini tukang foto Pak. Terus ketik lagi Pak, warga baru. Bundut nih. Sapa kuwi? Jajah jenenge sapa kuwi ndak? Mas Manis Sampun, Bu. Rianto. Arianto. Wes sembarang kok dijoli. Simbolis ya, simbolis. Nggih. Itu simbolis ya, simbolis ya dijoli. Saiki suwi tenan bocah iki. Ndak utang jari yo mesakne kok suwi. Ini contohnya kapan Mas jadi? Ya wes foto-foto ya. Oh jadi kirimin grup. Nah. Kuwi anu. Godong melon. Nah, iki lho Pak, sak tune godhong lho Pak setun jenengan. Nah. Wah, kena sak mene. Lah kena sak mene apa piye makane? Wis alhamdulillah. Kudu entek. Di Purian itu tuntai. Bukune pisan bukune. Oh iya iki kene. Nah.
sen.